Lho rene le. Hei! Ya! Ah, Bumi kuncing langit samudra kelap. Katondir genjange ngalis risang mawe gandrung. Sabarang kadul wukir. Pripun Wan? Peranan Pandhawa mungsuh para Kurawa ya menang to Man. Menang untumu putet kuwi. Menang untumu putet kuwi apa ora ngerti nek Februari iki udan. Januari iki udan sing arep menang apa? Sing arep menang apa? Iki sing ketok jaya sing ketok menangan iki kejaba ayah Topik ki rene. Kejaba ayahe Topik Gatot calon maratuwane Ike iki ora enek. Ketoke ngeser liya ketoke. Ah inggih pun Man nggih kletik-kletik. Kula maju neng tak weling khusus Dursasana srepeg sing ngiringi Pudin tok. Dadi Pudin karo Sihan. Jajal kaya ngapa engko nek apik nampani job wayang elektron wong telu. Jajal Pudin jajal srepeg din. Jajal srepeg din. Ngapa wayangan kuwi ciyah mene. Jajal srepeg din jajal din. Siap? Heeh, ya. Oh. Jalan kedit. Volumene, Dit. Wah, apik to lho. Muduna. Apik to lho. Jajal jugati. Yo! Hit. Hey. Wes, pik, sok bersih desa, nek ora enek danane, cukup aku wong telu. Aku Budin karo sing ngendhak. Sindene loro. Loh, api. Lo iso. Kaya dalang pur. Bersasana menang. Bersasana jaya. Jagane ngapa? Muni. Bersasana menang. Bersasana jaya. Bareng. Tak duduk. Kayak dalang pur wis. Yo ben. Malah api iki ketoke. Sing penting payu. Malah api iki ketoke.